Guys, aku ape nenggone Mbak Lipah iki. Mendarat hari kedua, guys, gawe senang karo jadah ketoke. Oke, guys. Kucing kok ambek wedeni aku. Lah iya iki jere kucing dan kucingnya ning kono iki, guys. Oke, guys. Ya. Iki lo kadang lo. Motore jalan Tak anggo gawe video megap-megap. Ini biasanya ngerti videoku kan gak ngerti ke HP-ne. Megap-megap. udah nganu beb. Piye? Ora tik. Gak. Ndak dimbel-mbel kayak anu ya. Ditumi kayak bathak. Iya, ditum. Oke. Wedek jenang darah dulu lagi. Lah, Aku mek wong merah diku jambe ae ngono. Ya bara. Sampeyan kok lanang. iki awalnya guys. Oh, dicetak mbel-mbel ngono. Aja gede-gede. Gede sayang. Merah denah, melek kok. Ya aku bar gawe tape ndek mangkon Mbak Lipah tapi ngilang sedulur guys. Sebelum mang gawe reteh, gawe jenang, terus gawe sacik, terus sorene gawe ikut guys tape. Iki terus ngombe jus mergawe sik guys nang pasar.